bersama Mak Tin kembali. Lho, jenengan teh apa nek Mak Yani beto banyu adem? Biasa. Nggih. Biasa. Pira mbek berapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Kendane Mbah Yi kembali. Mbak Indah niku sambel napa, Mak? Sambel tempe, nyuwun pedes. Sopo lagi? Aku kok pangkleng. Malah nyelap sing gak iki lho. Sing Mbak Indah pedes, Mak nggih. Nggih, pedes tenanan. Mbak Indah pedes. Tempe campur tahu. Nah, mboten ngangge cambah. Terus Intan kalih kula mengke porsine jenengan kurangi, lontong sambel tahu. Nggih. Terus Mak Tin mengke sing make sambel tempe. Oh, nggih. Mas Yovan. Oh. Lah Papa Yovan? Papa Yopan kan ada sambel ndok. Oh, sambel ndok Papa Yovan. Nggih. Tuh, Mak nggih to, langsung gembruduk to. Nggih. Ada nih kok Lah nggih. Yang tekan di apa? Hah? Dalam Yang tekan di apa? malam Jumat. Ya aku juga mau beli. Mau gosok ya wes. Enak apa ini? Enak apa ini? Nggih, sing ngangeni niku kok Mbah Kakang teng pundi Mak Yani? Dek dereng mriki. Oh, teng Anu ngombe obat. Ben tuwabrak wonten. Masa. Ya Allah. Nang MTS. MTS Sakit niku lho, ya Allah. Mak. nganu kuwi. Sepeda motoran. Ada motoran mandek. Kan di stop enek mobil ki atret mandek lah. Sing nguri ngerobot ae. Alah. Pak Eke di kudu sekolah Mas ngguri. Iki ka sekolah. Nggih akeh-akeh cah sekolah ngoten niku nek numpak banter mungkin duka pripun nek ngerem kirang pripun apa pripun mesti akeh-akeh cah sekolah sing anu. Lho tempene ndak niki Indah senengane ngeten iki lho tempe. Mulai blonjo. Nggih. Mulai blonjo nang jopo iki ngono. Hancuk di anu ditekoki putune. Kenapa iki? Niki asline kan ajeng tinggi banner lah lho Mbah Jais Mbah Yani menerima pesanan lho niki lho. Iki nomor HP-ne. Nomor HP-ne. Pesen iki mawon Bu. Ya nggih. Ben diterke. Niki pesen. 08. Halo Mbah Yani. Pesen lontong. Lontong tahu. Nggih, janterke teng Kendilan nggih. Enggak aku. 10 bungkus tono-tono lek. Nggih. Lah nek terima 2 bungkus sak nggih, Bro. Aduh, Terus apa? terus apa? Lah niki enten nomor rek. Ya. Mbah. Iya, Mbah, cocok karo Cocok. paronan. Lah wong aku ki, lah paronan sing ngetero paronan ya aku ora kelangan. Sing kelangan bensin ter ya. Nggih. Kayak entuk 7,5 nek 71 sak bungkus. Entuk 10 kok ya wis 35. 35.000 Mbah, mriki Kendilan. Nggih. Wes bensinnya kayak 10.000. Sing setunggal mboten sah sukani cambah lho, Mbah. Setunggal mboten cambah. Mboten sah cambah. Sambel jasa sak layah gawedhe. Aku bayang ngomong tangannya gak impor. Nggih, tangane jenengan nek dalu dipijeti Mbah nang. Lah nggih, mpun bakul. Aku lho mulai ngene iki terus gawe neh. Kok sampai pijet. Mboten pijet-pijetan. Ora tahu aku. Jam 10 Bu nek Pijetnya jam 10. Nek wis sepi. Jam 10, jam 12. Wis sepi wis ora enek swara kodhok ngorek wis gak enek. Langsung ayo nang kita pijet-pijetan. Wis tuwek ngekrek karo. Jegur kok. Janjang lho. Ora mikir ngono-ngono kuwi. Oh, ndak nggih, ngoten mboten sah cambah. Iya lali. Andani kok. Grogi. Tenan aku. Asing untuk pesenan 10 kon ngetro Kendilan gitu. Ora bosak ora. Kerupuk. Ya, ndak mulai.
Yang mulai. Tadi kawinnya spesial. Iya kok. Oke. Ya. Ini sudah nyampe habis jadi juri mau. Anu Dok, sik. Nggonmu pokoknya sing enek cambahe. Tol. Kok salah nyek Dok, nek kok iki. Oh, iki sing nggone Ibu, Apa ki? Lontong sambal tahu tapi orang nganggo Sambal. tambah. Aku nganggu ya? Iya. Betul. Kayak piring isore tulung kayak piring. Oh. Oh, iki sing nggenku. Oh. Iki nggone Mbak Indah iki. Iki nggone Mbak Indah sambal tok. Berarti nggenmu iki. Ya tolong buka. Bukaan. Kuwi sing nggone Mbak Indah tak bungkusnya mana? Aku nganggu sambal. Iya. Lo tenan toh? Lo iya bener nggonmu. Wis nanti Mam. Aja lali berdoa nek Mam nek nyendok ora usah aki-aki. Kok nek keselek, Nduk. Ya. Gue nih Mbak Indah udah bungkus nih. Dipangan kok Mbak Indah kok. Iya, Mbak Indah dimakan kok. Walah, Ndek mang tripodnya mbok deleh ndi? Tuku tripod baru. Ya tak bungkus ae, Dok, ngene Mbak Indah. Tidak ada tripod. Anak sambal. Mana tripod ki? Tak pinjam ae tripod. Ya siapa weh? Ngene Mbak Indah. Yang gini Mas Dimas. Iya, yang ngene Mas Dimas. Ayo, Mam. Jangan lali berdoa. Tuku nindi bu ki Mang? Gone Mak Yani, sing ngene Mbak Indah tak bungkus ae. Oh, gue nih Mak Yani. Mak Yani. Tak bungkus ae ngene Mbak Indah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar. Mbak itu di tempe ora ya? Gak duwe bu. Gak duwe bu. Ya wis gak duwe ya wis tetep, Dok. Ya wis gak duwe ya wis. Gak duwe ya gak apa-apa. Kan gak masak. Orang masak apa ning ngarani? Orang masak tempe. Terus nanti Mam. Baik langsung pulang ya. Ambil kerupuk. Gue enak nih. Tuku Mak Yani. Maaf ya Mbak Indah tak melok nunut mak nongkrong. Aku mau ngomong. Mak Yani. Kok dibalik karo nenek? Wis nanti Mama. Engko dipasang tripodnya nih Mama. Besok mah aku lontong pecel, saiki lontong tahu. Wis dengan perlontongan nggih. Engko iku nyuwun ngombene ya, Dok. Iya, boleh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Enak ya. Esok mau awakmu kok pecel ya? Awan sayur asem karo sambal panggang. Masakno Ibu. Sorene lontong. Pedesnya setengah.
Saya ngenteni Mbak Indah. Mbak Indah kan cek ngupload, cek ngerender, cek apa mang nenggone make. Anu Adik ben mam sik yo ndak. Terus lak nyenyek. Wis gak apa-apa mbok nang rono sik. Engko mantuke ngenteni nek Mbak Indah wis tekan omah ya. Nek kene mantuk ya. Ojo ditinggal dhisik. Ojo. Ben mantuk sik. Malah seneng yang duduk kemana nggone mak ketemu Bu Sri. Ibu Sri Handayani. Mbak enake. Cucu. Cucunya. Teko nih. Cok. Ya, aku mau nak ya. Nggih, monggo pura. Ora mantuk dari iki, Nduk. Tapi mantuk tak mak masak nyanyi. Aku mulai kendilan yo. Ketak Nduk, Mas. Tulung ketak perandal. Ketak Nduk. Nggih, ketok. Nah. Iki tak go mulai kendilan yo. Nyacet apa nyacet apa nyanyi, Nduk? Nyanyi. Tapi nggih. Iya, Nduk, kowe mamsa ya. Nggih. Memang apa? Ditumbas nama Mbak Indah kuwi lho Nduk mangke tangge teko, diterno Mas Grab. Mamsa ngo. Nggih teko emang metukan Grab. Ya ampun pemirsa nggih. Dilanjut mbah ngopo, mau dilanjut mbah sesuk ya Nduk ya. Aku jus dulu. Terus mana? Nah, tripodnya rusak. Kita pakai toples tak selendekno intan ndek rene to. Tumbas lagi lho pemirsa. Yo semare intan ki nek ditukokno iki wingi kan tumbas bareng Rima. Rima ki yo ning anune yo renek, enek sabun, enek apa-apa. Mak ngateni yo cerita mboten enten Ibu sabun. Sabun tulis sabun mandi, sabun ngomba-umbah sing tak gawakno yo tidak ada. Nggih pun mak berarti niku mboten enten sak minyake berarti dibeto tikus. Anderene Nduk. Nih, dimang tak tukokno minyak laundry. Tak tukokno entek. Endi anu minyake? Minyake endi? Oh, iku le. Nah, seperti ini loh pemirsa. Ki kok aku kan tuku biyen ki awet. Nah, ini dia. Ojo dibuat iki. Nah, ini dia. Aja ya? Ya, aja sik. Oh, iki. Iki tak jupuk. Iki saka Mas Dimas sing iki ne. Mari awet kan iki lho. Iki wis protol. Kuwi sing gawanane kok kono, iki sing protol pemirsa. Sing wis tak solasi, tak embuh wis perjuangan kemana-mana. Tak ribut ngene ya. Iya. Iki sing dari Mas Dimas iki. Iso kuwi. Yes, alhamdulillah. Ya wis dadi, Dok. Waduh lah karo iki. Ih, sadeh. Nah. Ini tinggu senyanyat. Si. Wes langsung tinggu, apa gak usah? Tinggu ngonten-ngonten penting nondok. Sing protol iki lho pemirsa. Nggih. Tuh, iki pegang le. Nah, Iki? iya. Iki kan panggone kono to, Nduk.
Nah, iki panggone kok kene lho. Protol. Endi ya protolane? Pokoke intine protol lah ngono. Iki tapi iki sing biyen zaman biyen iki lebih antep pemirsa. Iki sing zaman saiki biasa. Wis tinggo makarya bentino tinggo gawe konten ya, Dok ya. Produk dek biyen iki model iki apa ya antep ngono lho. Iki ki bereki sepeda motor kan Dok penyet, Dok. Wis ndi tak ono tak isokno. Ben tak tukone minyak laundry pemirsa. Tuh kok ono ngene iki ya sedina entek. Aku ngerasakno Intan ya. Cah nek pinter. Kayak blonceng. Walah. Nek nganggo sithik-sithik ya, Dok. Wes, Iya, Bu. tutup emang di. Mau ke endi yo? Lho, lah iya tutup iki lho. Manggo tak kekno ibu kok ning ndi yo? Gak etan. Iya. Ora, aku ora mbukeki kok aku mbukeki ikine tok kok. Ning ndi? Sing ora sapa, aja mbok golingno. Lho ora kok aku ora nggawa kok. Ngaduk sik. Oh, ambah ngene lho. Oh, ambah. Endi lah ibu ora mbukeki Oh, pokoke. Oh, ambah. Lho, Ning ndi? lah yo iki ya Allah. Ning kursi. Oh, Ning kursi. ambah. Oh, ambah. Wah, wangi. Udah lho. Wangi sekali. Wes bengi-bengi. Sithik ae. Ndek rene to. Wes, nggih pun pemirsa nggih cerita malam ini madhep rono. Intan wis alhamdulillah wis enek gantine tripote. Doa terbaik untuk jenengan semua. Sesuk Semoga iki sing sakit. tak gowo yo, Bu. Iya nanggo. Wis bisa. Lho, udah Kono kan minyakan aku, ben harum. Iya, ben harum. Ya doa terbaik ya untuk jenengan semua. Mas moger minyakan. Semoga yang sakit dan paringi sembuh ya. Untuk pejuang garis 2 semoga diberikan momongan yang salih dan salihah ya pemirsa. Matur suwun untuk Mae, ada Mbah Kemi juga tadi, ada Pak ada Bu Sri Handayani atau nama kerennya Ibu Sri Minggat. Matur suwun nggih atas waktunya mau diajak syuting Bu Yuni. Ngendi? Nggih mau Bu Sri Minggat. Pun pamit dulu mbah untuk pirang menit ya pemirsa, tak tambahi karo sing ndek mau tumbas lontong mau. Wes yang disimpen Dok, ki disimpen didelik. Cek ngono. Heeh. Baik, kami pamit dulu pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes enek duit cagak baru. Oh alah, supaya protol terakhir wes waktune lho, wes protol ini. Waktune ganti pancen wes protol. Wayahe ganti. Iki lho anak iki lho, Mang. Wes. Kuwi gak usah kuwi gawane asli kok kene. Kok Gawan asli kok kene. kok usah dibenak? Lah wis dibenekno kuwi ya wis lho, wis gak usah ya. Kuwi ini. Ya, disimpen. Ya. Nek koyo Pak Tani. Iki tak Modale Pak Tani kan enek kombi, enek dos, ana cangkul, ngono. Siswa modale enek buku, sangu, ya. Wes bar Dek, pun pemirsa kami pamit dulu nggih. Kaya Intan modale adalah
tripod nggih dienggo cagak karo modele karo lambe ndremimil nggih pemirsa. Seumpama ada salah kata mohon maaf sebesar-besarnya. Kami pamit dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.